Ya iki sing kaya rokok produksi Narayana sing diarani rokok baron yo ngene iki Pak iki. Walah nglinting dhewe iki. Ora minak jingga iki. Wah, boy nggih menak jingga Pak iki. Apa kuwi minak jingga? Miring penak jengking. Sanu Mbak Elisa. Ngapa kok kaya wedi raimu? Anu Pak Igit. Mbak Elisa. Terus ngono. Syukur. Wong lanang iki ora Bareng tok sing anyar, ayo luwih enom kok. Kok terus nyanyi aku lho. Upama kan iki antara Elisa karo Mbak Eni kowe iki milih sapa jane? Ayo Mas yo mendem yo milih iki lho Pak Igit. Oh milih kok iki ana sing dipilih kok yo. Heeh. Iya ana sing dipilih wingi lho karo aku ngomongi sehidup semati. Sehidup semati mbiyen pas Isa ayu saiki mati dhewe ngono. Dadi ngono ya. Dadi ngono kuwi. Wong lho Bang. Wis to nek gemes-gemes apane to? Yo gemes lambemu kuwi kok. Ha nek gemes ya digawa mantuk. Kok yo entuk nek tak go mulih. Lah nek awakmu sing nggawa mantuk ya oleh. Engko nek wis mbok gawa mantuk mbok nggo apa? Kanggo ngeruk letong. Apik lho, kaya sekop kok lambemu kuwi. Lambe kok sekop mbok umbar teko ndi-ndi. Ngono kuwi yo jenenge nek ana pasangane wis nang kene. Ngono ki yo mbok jaga perasaan. Mbok anggap ki hatiku gak lara ngono. Kene lho. Hatiku. Kene wati kok ning kono lho. Banget sakitnya terus anjlok. Sabar. Genti Mbak Eni sing rayu Mas Jolang. Gentenan jo ben adil. Loro ya kudu iso adil. Ngono. Pak Daniel mau WA kula Pak Igit. Iya. Mbak Eni dipenging mantuk. Untuk apa? Anu karyawan kan ada lowongan. Oh, Mbak Eni suruh masuk karyawan PT Noyorono. Sebagai apa? Tukang rajang mbako kayak gitu. Ngerajang raimu ya ya. Iya, wong kok senengane ngamukan. Ngamuk kene wong wis di padak-padake. Jarene aku mbok kon mandiri latihan saanane. Lho ngonone iki tak nggo iki. Onone awakmu lho ngono lho. Gentenan ayo Mbak Eni. Nano. Sadil ora? Iya. Heeh. Pangku. Iki. Apa pangku? Pateni ki kok. Aja galak-galak to karo wedok kok. Ayo kaya caneme bangku. Apa di patene? Arep bunuh diri mau ceritane cek. Aku mampu. Jajak kene anjlok aja. Oh, rasane Aku yang pengen karepem aja, karepem aku pengen nulungi iki wae. Nggo eman iki. Gue mana kita aku mau kondong. Iya. Aku mondong iki rasane aku kaya entuk hadiah. Lah nek mondong Mbak Eni. Kaya kena musibah kowe gitu. Wis musibah lho. Rasane bareng tak cek lho. Kaya mbako bal-balan. Ayo bangku. Ayo. Nano. Karena Bang Mbak Eni. Halus manis nang sam make aku suwi rambut pangku lho Ma. Aku kangen. Alon-alon nek linggih iki plek ngono wae. Lha iki wis penak plek ngene kok. Iki ana sing plengakan iki lho. Apa nih sih Anu coba ngadeg dengkulku mblusuk. Kok iso blusuk? Kebayake kedawan barang mangku Mbak Eni kaya ning nguri montor bok aku. Kok iso motor bok? Kaya ngene kok iso motor. Coba ganti mangku Elisa, piye cara rasane? Coba Mas. Coba. Sing halus no. Iya, barang bagus kok. Nah iya. Barang bagus. Ayo. Alon. Karo tembang sa. Korong dina ya, Nduk. Wasa wenggan kung
marem tenan wis cita-citaku kelakon. Kono lho awakmu bagian berdoa. Kowe bakon bareng. Keri, ndasek Keri. Aku ora nganggo iket. Aku iki mau munggah wis dirasani wong-wong. Piye? Rasane piye? Loh, Mas Jolang aku koyo nate ngertos jenengan sing teng sinetron riyen dadi Kian Santang to, Mas. Kian apa? Kian Santang. Kian Santang. Hmm. Tiang senteng ya. Wah, Santang kok merongos ya kaya ono. merongos ngene iki disyukuri. Nanti Mbak Eni ya. Mbak Eni. Mbak Eni wali ono. Enten, Bang. Goleki si podang Elisa. Mbak Eni. Ipa bunga henga. Oh diputer ngene lho Mbak Eni ditampani ngene lho. Kurang gawe lah muter. Muter ngene. Ngene tampani terguak. Sing diguak apa nih? Ya wonge kok gitu. Tapi nek Julang ya serasi karo Mbak Eni ta rasa-rasa. Kula. Heeh. Wah ya mantap. Ngomongi kok. Silet. Apa? Apa? Susu Kurang ngarep apa? guri to. Kok susu ngarep mburi piye? Lah iki kok kotangan wis. Iki susu susu. Apa iki? Iki bono. Ketoke kok kaya piye kowe nek karo Elisa kaya ora serasi. Ketoke pase karo Mbak Eni padha birune. Wah, yes lah sana. Sanane Pak Igit. Oh. Aduh. Iki pitekan tak cantengen kuwi. Pitek canteng-canteng. Cantengan aku mau esuk bar tandur. Dadine ngene iki nek yeng. Pitek coba kukumu kaya apa? Delok rene-rene sare ngene. Wah, nek iki lho, nek iki pitek tenan iki. Oh. Berkilau-kilau gitu kan. Ini ada yang kelip-kelip, ada yang kelip-kelip. merah. Piye? Ngajak rame ya. Kok ngajak rame? Ngajak rame piye? Apa ngedemek kok piteknya bagus. Lha kok sing bayari rak yo Yo catahe Ayo, dewe-dewe. jenengan mboten pengen delok pitek niki Pak Gak, Igit. gak. Mbak Elisa, kalau seandainya kita berjodoh, kita bulan madu di Pulau Bali ya Mbak Elisa? Iya, di Pulau Bali. Aku neng Bali. Iya, naik Emang Mini kono jodoh Cooper gitu. Awake dhewe engko ning gone pasar Kliwon ae ya. Kok ning pasar Kliwon. Ora apa-apa. Bulan madu iki boyo nanti oleh. Di Pulau Bali kita naik minimal ya Alphard. Iya, Alphard nanti kita juga ya kalau nggak Alphard Mini Cooper ya. Oh iya. Aku mbok tumpak nopo? Ah, ra engko nyewa Tosa. Kok tosa to? Itu keluarga miskin saya. Kasihan ya. Nanti kita di sana makan di restoran. Oh, Bikin makan restoran. apa saya belikan saya? Mau spaghetti ya. Ayam betutu. Ayam betutu. Oh, iya. Iya, itu juga enak. Aja gelem kalang ku awake dhewe ya spaghetti ayam betutu. Kok duit-duit kok di? Ngenteni sisamu. Oh iya. Iya itu keluarga ngenteni miskin. ngene dhewe. Setelah makan apa itu cuci mulutnya kita pakai Cuci anggur. Iya. Jeruk. Wine gitu atau kita minum es krim Wong sugih cuci mulut nganggo anggur wis anggur wong ku awake dhewe kudu. Awake dhewe apa, nganggo Mas? sabun tulit. Lah kok nek lambeku muntuk piye? Ora apa-apa resik kabeh sak gorokane. Berbusa. Ganti kamu sa nebang sa berdiri sa. Berdiri. Oke, aku nembang lagi ya. Iya. Kamu jangan iri. Wis ora usah madhep rono. Setan. Blenger dulu. Lho sampean blenger lho aku muak ambek Ya wis sampe Elisa. Nyanding bisa dadi tombo Podang kuning kunjo dari Julia RB Kudus, ugi sedaya panitia keluarga besar PT Noyorono. Siap Pak Igit. Ugi saking pengurus KSBN Kudus panjenenganipun Romo Tresno Sumanti nggih sembah nuwun. Coba podang kuning buka saking vokal Mbak Eni Wulandari Rumiyin. Ya Mbak, ayo. Kantor Pak Bupati, Bu, Pak Daniel dan kanca-kanca. Oke, ya, Mbak. Terima kasih Mbak Eni, Mbak Elisa. Mbak Elisa tetap di sini dulu. Oke. Ya,
Ini kanca-kanca CFC Semarang ya do rawuh. Oh iya. Dalang-dalang Kudus ge do rawuh. Nggih, Dek Bayu, bos barang komplit. Ya. Terima kasih. Sinden-sinden Kudus ya do rawuh. Terima Mbak kasih Bapak Febri. Bupati Terima kasih, menika Bapak Pak Bupati sembah nuwun Pak Bupati. Ibu Ya. nggih sehat selalu. Terima kasih sampun kersa nguri-uri. Kabudayan. Budaya Ciawi. Monggo. Selanjutnya Mbak Yosi Dian Pratiwi. Oke. Mbak Yosi. Mas Surito sak kanca kabeh. Si. Yeni barang kumplit. Ning nong diliasaken sowen wonten alun-alun Kudus. Perdana. Perdana menika. Luar biasa. Pemecah telur. Pemecah telur. Rekor kok. Rekor. Pemecah rekor. Nggih. Ndongaaken berdoa apa untuk PT Noyorono Mbak Nggih, Yosi? mugi-mugi PT Noroyono semakin maju dan Amin. sukses menjadi berkah untuk para pegawainya dan juga masyarakat pada umumnya. Amin. Amin. Piye Jo umpama waduh legane ono Mbak Yosi ono Mbak Elisa kowe milih sapa Yosi Mbak Ya Elisa? Allah, Mas Jolang, Anda pasti bingung kalau seperti ini ada dua bidadari cantik. Jadi Anda mau memilih siapa? Memilih saya yang cantik jelita tidak ada tandingannya atau Mbak Elisa? Kamu pasti bingung. Tidak ada yang bisa membuat kamu menentukan pilihan karena semua ini sama-sama. Kok Akene menenge bola iki Pak Iget Bayu. Ndek bojo iki ora cukup seminggu budal Pak Iget. budal endi? Mate. Kok iso duwe bojo Yosi ora seminggu mati? Nek kok jagong ning warung kedep mesti ngamuk Pak Iget. Wong kok aja telekono bengung lah. Oh, alah. Aneh nek kono kok. Feedback. Oh, Apa? ya Asam terus mari ngono ndek bojo aku jarine seminggu kukut seminggu budal asam aku gelem karo kowe. Asam aku gelem. Rupamu Lah. curut. asam Syukur. ora apa-apa. Ganteng elek Aku lah. Ya Ganteng elek ampun. sing tinggo ya ora ndase kok. Lah kan ora ndase iki terus apane? Apa? Wah, kowe padu terus nek dadi bojone Yosi. Tenan ya Pak Iget. Wah, aku wis ora iso. Tundung minggat karo Yosi. Wah lah. Wis tenan Pak Iget. Model ngene iki angil. Angile piye? Angil. Cara mbako suntel-untelan awor alang-alang, awor suket bareng ning angil. Pilih-pilihane angil. Pilih-pilihane angil. Ini Elisa? Lho nek Elisa A1 Pak Iget. Ya. Neng ora Mbak Yosi ini juga salah satu pemberi penyemangat. Pemberi penyemangat piye? Nah, aku iso urip kan gara-gara awakmu to. Tak wae napas kuwi kok iso urip. Alah aku eling pas kelep kae mbok kei napas buatan. Mbok kelep meneh. Mboten Pak Iget. Larase pelok. Nah, nggo Puspita Nala ya Pak. Oh nggih. Pelok dibawani pocong. Oh, ya, cocok. Oh, Pak Yosep Lenggah ngarep. Itu penggemarmu Jo. Jis kendali. Itu Jolang masih hidup ya? Masih Pak. Oh ya, diajak aja. Saya hidup selamanya kayak KTP Pak Iget. Tadi kan ada permintaan buat Mbak Elisa Asmorondono tadi Pak Semarang. Oh ya, ada permintaan Asmorodono. Iya. Dari Pak Rektor nggih. Nggih. Oh, nggih. Oh, Niku Pak lho. Warek. Ya, Nggih. nggih. Aja tuh. Yuk, kok Asmorodono Semarangan kenapa? Yo sisik bar iki lagi Mbak Elisa. Awakmu sing Iya. wis anggur wong nganggo. Kok iso angger wong nganggo iki piten. Anjenengan sapa to sing ora pirsa Mbak Yosi kono-kono do nganggo kabeh. Anjane plat kuning. Kunjuk Pak Wakil Rektor UNES. Ben aku cepet dilulus nih. Nggih. Ben ora kaya kancane sampean 8 tahun akeh lulus. Aja turu. Aja turu. Sore. Oper Mbak Elisa. Wah, mumpung disimak Pak Purwadi saking Ngayogyakarta, salam di kanca-kanca CFC sedaya ingkang lenggah, CFC Kudus, Semarang, Rembang, Tuban, nggih, matur nuwun. Dewa nganglang
Suwono gebok sak rombongan ki rawuh sembah dalu. Lanjut Mbak Yosi gentenan. Dipaske nadane. Nyangking bokor kencanane Mas Dawam ya rawuh nggih. Oh, dalu. Terus Oper nggih? oper no gentenan sabar Ke sabar. anu si cantik, silakan cantik. Waduh. Isi ineto Ya, sandang kelawan pangan Kanca-kanca CFC Ngayuk Jakarta Pak Budi Guntoro Girly nggih salam nggih kanca-kanca CFC ingkang NKP wonten lokasi. Nggih. Mbah Nun, Mbah Nun. ya iku bagian nipon Mas Jolang pun kenal sing ngagem rasukan putih lenggah teng Bunang niku. nika nembe panggih pisan niki nggih Mas nggih. Kuwi kuwi Mas Irwan. Mas Irwan. Dagelanku sadurunge kowe ya beliaunya. Oh, ngaten. Kuwi senior. Kalah awu. Kalah awu nggih, Mas. Nun sewu nggih Mas nggih. Dosen Pontianak. Pontianak. Nggih. jauh sekali. Kalimantan ya. Iki disimak Ilham ke Pontianak barang. Oh, nggih. Oper, Mbak. Wang melek sabarana rimo Asmarandono aja turu sore kaki aja turu do prihatin melek bengi. Oh, ngaten. Malaikat nggawa wujude anugerah rejeki sandang pangan sing nampa kuwi wong sing melek linambaran rasa sabar lan nrimo. Kuwi mula tirakat sing abot ki sabar nrimo. Cicit. Lagune Puspita Nala. Di MC ini Jawa kowe yang dicampur sari. Nyoba. Oke, sugeng dalu Bapak Ibu sedaya sing kami pinarakan di Martika. Suarane kurang gede no. MC ki wong ning alun-alun panggung rejing koyo ngene ya paling ora suarane gede. Baik, selamat malam untuk Bapak Ibu semuanya. Kurang gede. Baik, selamat malam untuk Gede sithik. Bapak. Walah ya. MC ki mula nonton orkes diamati mesti nganggo yo masih bareng bersama Cakraningrat. Ngono. Yo. Nah, Pasti bersama. terus rasa Walah. Elek Pak elek pun susah. Pos Pitanolo Mbak Yosi dan Berarti dan Mbak Elisa lega dulu. Ya. Pos Pitanolo. Dados.